Ya Didi, engko esuk ya Dik. Ya Dek Didi, sabar ya Dek Didi. Yunde kate dhewe. Iya iya iya. Wayah wengi nanti gagrang rino. Niki Pak Haji sing pundi to Mas? Saya digoleki sik Pak Haji. Pak Haji di mana dirimu Pak Haji? Apakah masih ada? Ha, Pak Haji, sarunge ning endi sarunge keri Pak Haji? Kok sarungnya keri to? Pak Haji masih ada apa tidak? Ora ana wisan pun Oh, mboten semuli to? pun kondur. Ngapa niki Pak Haji kabeh iki? Pak Haji pun kondur mau ten mriki kok saniki malah dadi Bu Haji kabeh. Lah iya aja-aja iki Bu Hajine iki. Dadi Bu Haji kabeh mana Bu Hajine santik-santik Pak lagi. Hajine teng pundi, Pak? Pak Haji nembe teng pundi, Pak? Oh, baik bener, Bener, bener. Wis pokoknya kontrol di tengah sawah alias betul dan tidak salah. Heeh, berarti langsung tekno ya Mas Iya. ya. Catetan sajroning ati dakan luntur saya marang ati. Aku kowe dadi kalong marang lerene gubuk asmara.
Engko bar iki terus diaturke telingsingan. Nggih. Ya toh, bar telingsingan langsung pepele. Ya toh? Penutupan nggih Mas nggih. Catetan sakjroning ati datang luntur saya marang ati aku kowe dadi krama marga leren ning gubuk asmara. Munine ganti ta. Nggih sampun matur sembah nuwun Mas. Monggo. Ya tekan dewe. Joget ya. Udah HE. Kamu tahu nggak kalau HE itu gimana? Tahu nggak? Tahu. HE gitu. Nah, kalau HE ininya kasih Mbak. Kalau HE ini kasih Mbak. Iya, aku jajan adik Arjuna kok yo. Kamu mau bawa jajan? Enggak kan? Enggak. Kamu enggak juga jajan kan? Enggak suka jajan. enggak, Orang sama enggak bundanya suka. enggak boleh jajan. Oh, enggak boleh jajan Enggak ya? boleh jajan sama Terus bundanya. dikasih sama Kasih sama tante. Terima kasih. Ikhlas. Iya. Ikhlas. Nanti kalau joget ikutin Bagong ya. Kepalanya gini-gini bisa enggak? Bisa. Bisa. Terus Bisa. ini goyang-goyang gini bisa enggak? Oke, siap. Udah habis. Mana? Kok nggak pegang lagi? Orang itu yang ngasih yang. Minta lagi sama Eyang. Eyang minta lagi. Udah habis gitu. Nggak berani. Karo. Segera bisa. Goyang, Bok, katanya.
aku. Aku nek nuruti kowe ya pedhot to, Le. Kowe nganu. Pens. Iya pens ya pens. Lah ning nek aku nuruti iki ya pedhot aku. Kene menggeh-menggeh kono ijek anteng ae, ijek ngene ae. Krasa urung. Urung. Iki. Aku wis menggeh-menggeh. Kene ijek anteng ae. Masih kuat joget, Dek? Masih. Masih kuat joget. Masih mau joget lagi? Oh, udah. Enggak. Angkat tangannya kalau udah enggak. Oke. Oh, udah capek. Berarti udah capek. Berarti kalau udah angkat tangannya berarti capek. Terima kasih ya, Dek Arjuna. Nah, oke. Tos dulu. Ini ada Pak D dari Belvania Pati minta lagu Tombo Kangen. Tombo Kangen, oke. Siap. Nggih. Mangke pun tenggo nggih Pak D nggih. Tenggorian ya Pak D nggih. Ya. Bar niki nggih, nggih. Ya dientekno sik yo. Sokor bisa sampun kantor. Yes. Happy mang. Men ditutup nese itu lumayan no. Ono 5 menit gak apa-apa. Oke. Ibu, nanti habis ini ibu-ibu ya, semuanya ya.
mung katon iraku wae Kate dhewe cok. Ojo lali kang setya satuhu tak anteni nganti sak elengmu. Pak Wi, terima kasih partisi sapinya. Mesti katoban laku tresno lan sapa yo beti marang Raden Wiratmaya kang wis prasetyo anandan Kate dhewe. Sampun paripurna. Napa nek sing paripurna? Oh durung ya Mas. Durung. Lagi anyar. Tresna Yo. Samoyo Monggo. Sing menika Sido Mukti Sido Mulya. Sampun dutan. Atur dumateng panjenengan Bapak Sumadi. Bapak Sumadi, monggo kampun kita mriki monggo kok beli badhe beksa utawi badhe nyekar monggo. Nyute kate dhewe. Kate dhewe. Sajake nyoto kabeh weleku rino lan wangine jangan
Ya diaturke. Pak De Rien. Pak De Rien sing sepo-sepo sik. Ayo monggo mriki Mas. Pak De Monggo. Tingkat dewe cong. Ini mohon maaf kan mic-nya nyampe kalau ke sini. Enggak nyampe ini apa? Oke, siap. Wow. Dino minggu. Mriki Bu Sini Bu, sini Bu. Matur sembah nuwun Pak Di. Matur sembah nuwun Pak De. Aku sih. Oke, baik. Aku nunggu, kula nuwun Pak De. SMS tanggal. Pak E monggo bokso Pak E. Yen kabuput mantap pateni. Janjine kandhane alesane. Aduh dandan Absen. Tengawi itu wayahipun HE ngoten ki jenengan perso HE to, Pak. Lah nggih. Pak, absen boten. Anu jenengan boten HE napa pripun tepi-tepi. Oh, berarti Ibu Tengawi kok. Ibu HE, Bu. HE napa? He, bapake iki. Oh, Bapak. Pak. Niki Mas Pak, Ibu. Pak. Nah iya, mesti sini akeh kowe, Pak. Iya, iya. Oh, bos iki bos lho, Mbak. Aku wis ndelok. Maksa piro? Iya. Karek ngenteni anu Metune. Di anu sik ben metu lho, Mbak. Janjane Oh, Bos Mendre. ngendi Pak De lagaku saja liyan siji hatiku Matur sembah nuwun. gawe kencan karo wanita liya. Matur sembah nuwun, Pak. Pinten Mbok Sari? Pun. Tenang, Pak. Matur nuwun, Pak De. Sawanganmu nganti lingsir suwene. Aku nunggu kawe. Malah kok pateni Joget siapa, Pak? hatiku sucono ngegatruk irungmu mesti tak ciwel lala ciwel. Pak, Ki yo ngene yo berguna lho. ini sini nanggung, Pak. Mending kabeh ae, Pak. Matur nuwun.
Ya Allah bapak lo ngerti ya. Pak Iya iki ya matur nuwun ya Pak. Iya. iya. Pengerten ya. Awake dhewe iki Terbaik. kan. Kemeruntus. Karena bapak tuh tahu daripada di anu yang berwarna. Lah ya. Ya, mending yang putih. Ntar bisa diwarnain sama bibir Matur kamu sembah nuwun masing-masing. bapak aku. Nggih, nggih. Niki saking keluarga Ngawi sampun. Boten Lanjut apa lagi, Bos? Lanjut apa lagi? Lagunya apa lagi? Manut. Oh nggih. Jaman Juruk. Taman Siap. Juruk. Jan-jane kowe nang endi? Gelagatmu saja nyubriyani. Aku kusujono kowe kencan karo wong priya liya. Masya Allah. Di sini Jenengan ada cek Pak lagu Garek nopo? loh. Garek